sasumbar mananggari kataring angkasa kumurung langit bintang kelap sasra karsane pindha sewu kacang amuk mengesang narwati kana sena putra tuhu sakti Sallu ala Nabi Muhammad. Memuji syukur kota yang agung negeri Indonesia antara nugroho mardika nyoto dirgahayu yuwana pinulya memuji syukur kota yang agung negeri Indonesia antara nugroho mardika nyoto dirgahayu yuwana pinulya Bismillahirrahmanirrahim. Seh tentrem rahayu mugi tansah kajiwa kasarira. Wedal tumanduk nunggil panjenengan wonten sagung tuwati. Wonten pangarsanipun para pepundhe, para sesepuh menesepuh kasepuhan aji sepuh ingkang satuhu gunging mastuti. Para papoyang kaut amen ingkang satuhu gunging mastuti. Dumateng para kiai, para alim ulama ingkang tansah kala bekteni. Dumateng para pangemban-pangempating praja Satya Nagari ingkang tansah kala urmati wonten Kubani Kecamatan Grabak Medipun. Boten katakan kali kadang-kadang sutresna budaya. Khususipun warga Grabak Magelang ingkang kula tresnani. Puji syukur mugi tansah kaunjukaken dhateng Gusti kang ngakarya lumpuh. Saengga ing wekdal dalu punika saged makampal manunggal nyawiji wonten adicara mahakarya Festival Grabak ingkang perdana kanthi tembhe saking sambikala boten alangan setekelipun apa amin amin amin. Sholawat mugi tansah kaunjuk dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaunjukaken raos ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun wenjang yaumul akhir. Satripun kalau anyuwun agunging panuwun ingkang tanpa pindhan kagem para kadang panitia sampun kersa nimbali kawula sakadang sadawira sakti ingkang wujud saking Sumur Bandung. Bala ingkang samangke kathah kalepetan saha kakirangan saking prawa kemawon kawula nyuwun agung sih samudra pangaksami. Mbok menawi saking pamatur kawula saking awal tengahipun gadah kalapatan saha kakirangan kawula agung sih samudra pangaksama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dirgahayu ana
rupa swarane para wadya rancak baris lagani seling paparana tansah katompo ambil mongso Serat enjing binalku saking troning rata kung ingkang bala kusma abra pusananira lir surya watalira Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil ali atin Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil
Gusti Allah sesembahanku bintang lan mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintang lan mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Wulan sunu kinarya gendheng pinarwa datang mring kawula suweta mring wong tuwane papa dipun pituhu
sing awu sing abahu kabeh padha sumingkira ing dalane kala
paman apa wartaning dalan alanake wong mati mati keneng ngopo mati dikeneng oyo soto toto paten gigih sukmaya ilang rakanya terus kalinting Jablek. Kono bendaramu. Lugo sing sampe. Iki ngopo, Gus? Panganan iki sajen. Iki sajen. Rono. Sajen kok mbok pang. Di ono mik siji meneh ora? Sek. Oh, dewe. Sek. Sik, anu tuku baterai. Oh, teng 39 enten, Mas. Aja tumbas baterai. Sponsor, iki ora sponsor. Madu Prono kowe. Wis rupamu elek. Niki pun teko niki. Halo, Gus. Gus Mike, Gus. Mike. Apa? Iya iki, soal bendaramu ki siapa? Maju. Kula ingkang suwun sinowan. Pokok. Walik goblok. Halo. Kok wale apa? Iya, Mas. Ya ki orang aku nek bendaramu. Aku kenang kene. Sopan. Jagong. Dagong. Jagong. Dagong. Wis dagong rasane. Iya kok sih. Jagong, kowe ki jagong ora kena ngundurke bendaramu. Kuwi ra sopan. Wah, aku yo. Lari. Pripun Kanjeng? Ora madhep rono ki ngungkurke kamera. Yo madhep rono. Kene ngarepe aku sithik. Nah, siap. Wong penari kok kesel barang. Ayo makane kene ki udel kok. Kira kene jaran ora ndek udel. Oh, Iki kowe ndek udel ora? udele wae aku kene nang omah. Jarane malah apik lho, Gus. Oh, piye? Sabuang. Oh. Nggo kacamata. Oh. Ning ora kathokan. Ah, kowe pengen dadi jaran piye? Ora Tak apa-apa. dadani nggo kacamata, tak nggo sabuk ning ra kathokan. Ora apa-apa. Aku ora apa-apa piye? Ya penting nganune. Alah nggonmu ya. Kale apik-apik. Sik, Wes, rasa balik rene, maju. aku nyurup aku. Anjalo apel lah. Kuwi anane ming Nyurup kok omong-omong. iki babe mau ya mangkok jaba iki wis. Atur si apik sik arep bendarane. Iki urung nangis, urung tulung-tulung kok. Hei, ora malah nyanyi. Wis wektune bengi.
Sing ngomong esuk ya sapa? Ngerti bengi kok ya sawen-wen. Nggih. Kaya ora. Oh, sik aku. Halo. Kowe mburi. Ora getenan nek kae malah edan ra rampung-rampung. Wei. Rasa melu-melu kayak tukangnya bende. Tengel. Nggih, Kanjeng niki kepripun? Iki mau aku saka kadoan weruh kowe iki wong papat saiki kok garek wong telu nang endi sing siji. Hei. Rene kowe kok gumpong ireng. Tong, letong. Kok lecong? Rene. Aku ya ora jenenge. Telepong. Dagongmu ki kono, madhepe rene. Ki anakmu buahmu goblok tenan. Kowe rasa goblok-goblok. Wingi sedulur Jakarta ngunekke tolol omahe dijarah. Kowe gelem omahe dijarah. Ora apa-apa iso golek ganti. Ono darah bojoku. Ijolan karo cewekmu ra. Tombok mange aku. Bu Ani kok. Aku duwe sing ayu nak. Asu bet. Ya. Weh, anong di. Ora kena medhon. Cici. Ayo munggah. Piye? Ayo. Kus, lara wetenge Kus. Ngopo? Ndoke meledos. Ketiwasan Kanjeng. Urung kuwi engko sing keloro iki ki. Oh, jak keloro. Saiki ngaturke betisik karo bendara. Nah, ngono. Gane nek latihan mangkat. Nah, beli omah. Aku temu pangrejeng ngono kae mulai dikarek. Yo, Pripun Kanjeng? aku mau ngomong apa? Lali. Lali. Oh, benar. Gini, Nasa ngasu ya. Lah kowe latihan kan penan manung jero kok ya lali. Manu yo. wae. Iki ora dadi critane. Pokok penang sang wae iki jarane. Kus, aku ngerti, aku ke juniormu ning kowe iki ning saiki aku lak dadi nangsang. Penang. Nah, kowe iki nang kono. Apa nih? Wis cerewet kok pakani son. Hei, Pripun Kanjeng? Agar ngene iki. Turonggo wis dipakani apa urung? Oh, pripun pakani kayak wong wirung mangan ya. Mangane njaluk war ya. Le mangane nyambut gawe sik, terus gek mangan. Ah biasane niki ngono to. mangan. Kok jan rekoso tenan ya, Kos. Ayo. Iki engko mundak 10%. Yo, ning ngene. Apa iki sambatan kowe muda? Bali wae yo. Hei, omong matur suwun sik karo KNPI wis gawe acara kaya ngene gedene patang dina patang bengi tanpa leren. Omong. Iki nek kon acara aku sik. Iya. Aku ki sing pinter acara. Sweet. I love you. Kasuwen. Hei, Wah, acara ya. Aku si acara. hei, Hei. kon matur suwun karo KNPI wis gawe acara kaya ngene gedene iki lho. Ya. Iki ya, iki kan ngopo? Acara nang kene iki di pot karo KNPI. Sing ngajake iki kuwi, Kus. Dadi adewe yo kudu matur suwun. KNPI iki apa? Tuh, ketara ora. Iki ra masuk iki. Cecok KNPI. Kepanjangane. Lah yo kuwi mayar banget wong ngendi cah cilik-cilik kene ngerti KNPI. Apa? Apa? K. Ambok modan aku nek ngerti nang kene wong sing kranjingan ya kuwi. Akeh metu wong takon sapa. Aku ki Ngomong ki acarane ki ngene.
berkaci. Ora aku mau takon bapakku ya muni. Pak niki acarane napa to? Aku yo ora mudeng. Kerajaan Keranjingan bapak. Ora. Kowe kok iki acarane KNPI. Yo, kuwi wis tersenggara patang dina patang bengi saka wingi. Sing kawan ditun niki. Wah, saka tanggal selawe. Dan Kepiye to? aku ya ora ngerti kok tanggal selawe yo. Panitia niki, heeh. Boy, KNPI saka tanggal selawe tekan saiki tanggal 28. Tanggal selawe, Mbak. Kok tanggal selawe to? Aku kok ora ngerti to. Tanggal selawe ki nganu acarane apa mawon to? Hei. Hei. Bentar. Ora kaya ngono kuwi. Oh, delokok. oh iki Rene. Rene. jare kon matur nuwun. Wes rene wae lewat ucapan ora usah nganu. Ora usah rono-rono. Gus, Ora ngono kuwi. Mundur. Biasane kowe rokok ora. Lah kowe Bambang ayo. hei. Hei. Oh sikil. Kewalik. Tong, ayo munggah. Ya, Mosok widodari nyanding kethek. Ora patut. Rene. Wes. Matur nuwun sik karo KNPI sing wis kuwi acara luar biasa pokoke. KNPI Gus, nek ra nang kecamatan Grabak ki ra ono lho. ora ono. Sing acarane iso Ora. gawe kaya Ora ngene. ono. Ya wes. Wes kono, do ngurusi jaran. Sendika. Dong. Aku ki sumpah, aku adu jongko iki ra kuat. Kowe gedene semua. Mbok dilihat ngapa to? Kaya Ya, wes. Buka. elo wae pulen. Wis kono. Apa? Ayo Kos, gak ngomongin. Ki sambatan mosok ngasih tekan bengi. Wes. Ridu mawon mangawur-awur rahan tengaran jore kong maguro kongso lir tetekadyo butulo war panjriting torang Gusti ora kata Toto lelayu sabe
Kayaknya mikir. Cek. Sek. Ora. Gus. Eh. Lho. Aku ndi? Lono. Mikir anong dalan. Iki perjurat. Bapak. Suaranya aku kayak ngene to. Oh, kaya ngene. Eh. Au. Aku ngerti iki. Dibasu. Wah, punamune arep tukang ngesan. Ora cetha. Ayo, Mas Spray. Le. Aku gak golek pasaran nang Grabak lho lek iki. Piye to? Ha. Kowe dumek kancane rabi kowe urung rabi yo ngono. Kok ngomong pribadi. Aja kene Pripun? Enten napa niki? ono opo kowe mlebu ing pasewakan kok tulung-tulung. Ana kethek. Kok kuwi? Eh, Sing pakem. tulung. Ganjeng. Hei, Sing tulung-tulung ke sapa? Kin. Oh iya, berarti. yo gak kok. Tong, iki wis nang kene. Wis. Wis. Aku Wis bengi. Oh, kowe. Yo. Lapor. Ganjeng. Kepiye? Tak warai sing pak. Oh, Masa sing nyauri? Heeh. Ganjeng. Kepiye? Kuping kula sakit, Ganjeng. Sing larange kene nyok ora aku nyok. yo. Ya kok. Kayak malah tulung-tulung. Tong kuwi tulung wae. Kok aja diceng. Aku ngerti nek wong lemu ki cilik biasane. Oh. Wis. Yo mulai. Yo. Bali. Ganjeng. Wah, kula ora ngrumput. Terus. Kowe lah dong tak takoni. Nggih. Yo, tak takoni sik. Awas aku. Mohon Pak. Dawuh timbalan dalem Kanjeng. Keparat kowe. Wah, durung. Nek masalah iki menang sange Sadawira. Anjay. Oh, delok liwata. Perlu diartikan mboten? Ora usah, kowe minggir. Kabeh wae para prajurit Dawuh timbalan dalem Kanjeng. ana nawala sepo Adi Wijaya. Kok Kanjeng. Iki aku. Minggir. Wes, gledake mikir. Iya, lek sudi. Iki nek ngerti dina wis neni. Bumah kok wong ngablak, bumah. Para kawuling simpang Panolan. Iki benang merah, wendelek rambung ya. Dun. Para kawuling simpang Panolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Laraping ponang kintaka.
Rio penang sang wong bagus kang mangko bumi dipang dasar satya cetara surasing nalendra tambi mung setitik cacat tira nalikane pinangya ing kutus panci orang dotono patraping biai agung wong kang seneng durjana lan angkara kerajaan